nalika samono lalapan Raton Pramana Kanjeng Ratu Dewi Sang Prabu Boko salah sujud Ratu Kang ayo sanalika horeg buminipun bumi apa pedhot peteng lelimengan ketaman dening kabudayane sang binangun ya sang Bandung Bondowoso.
Bandung Bondowoso. Negari kang ayom-ayom tentrem. Prabu Boko Jubedul metu sira lawan tur ingsun Bandung Bondowoso. Hop, iya, oh, iya. Sopo sira wani lawan marang ingsun Bandung Bondowoso. Yo ingsun lanange jagat. Hop, ah, iya, ah, iya. Oh, metu yen pancen sira satriya jejak lawan barang ingsun Bandung Bondowoso. Hop, ah, yo, ah, ah, iya. Kabeh prajurit padha kocar kacir nepangamuke Bandung Bondowoso. Sanalika bumi horeg, bumi prambanan pedhut lelimengan. Kabeh prajurit padha kocar kacir angadepi dening kekuwatane Bandung Bondowoso. Aja sira maju siji maju barang bakal taladeni. Ratumu Boko kudu metu saka. Oh, iya. Oi. Ya. Semene kekuatanmu, prajurit. Di ratumu toko ini. Tanggap ing sasmi toko Prabu Bolo. Para prajurit sing Prabu Boko. Hop. Mumur ajur selalang-malang kabeh para prajurit ing Sang Prabu Boko. Kena pangamuke Sang Bandung Bondowoso. Yup. Mati dening aku kowe Prabu Boko. Ingsun Bandung Bondowoso ya lanange jagat. Kabeh prajurit bumi angus dening aku. Nalika samangka ana ing lawan hari Prambanan dipun bumi angusaken dening Bandung Bondowoso. Bumi horeg, bumi gonjing sanalika. Jroning Taman Kaputren ana ing lawan negari Prambanan ana salah satunggaling wanita ya Kang Yahayu Rara Jogja.
kono Bandung Bondowoso murka parikruda paripeksa dening Rara Jonggrang. Iya Pak. Manuta Jonggrang sira tak boyong. Tak suwitan tak kepenake uripmu Jonggrang. Ana ing negara kene kowe ora duwe sapa-sapa kejaba mung aku kang Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso. Aku gelem dadi garwamu yen to kowe iso nyembadani apa kang dadi bebananku Bandung. Apa sing dadi bebananmu Jonggrang? Aku njaluk gawekno sumur wektu sewengi kudu dadi. Lan uga aku njaluk gawekno candhi. Cacah 1000 ing wektu sewengi ya kudu bisa dadi Bandung. Jonggrang, Jonggrang. Tak sembadani apa kang dadi bebananmu Jonggrang? Entenono Jonggrang. Tangkap ing Sasmito Bandung Bondowoso ayo badani apa kang dadi bebanane Rara Jonggrang. Ing kono Bandung Bondowoso hang ngundang bala 1000 tang kasatono. Yo
Bumi Moses Orowadyo Kan hanya tocan di setan Dukut bule Orang bumi kucing Bumi Moses sakaliku Sanaliku kena toyo pangarep bawaning Bandung Bondowoso. Sang Bandung Bondowoso Binaryo angin tosan Dino sewaktu tadi Jograng orang kekurangan akal putus perebang yang anak buh nesuk jago pondok luruk kocal kancer Solowadyo bolone Bandung Bondowoso sanalika bubar mamut iki ono ledaden opo iki ono perkara opo opo wadya balaku padha anak buh kocal Sang Bandung Bondowoso kami saka semen dhewe anggen ira nyipta candi sewu ing kono pacar pinte wis padha gluruk jago wis padha gluruk jumedul sang Yayu Rara Jograng ing kono Rara Jograng ulun anggen ira pura ngangke Bandung Bondowoso Bandung Bondowoso kaget dirasa anggene semedi urung tutup ananging pacar wis jumedul jago wis padha gluruk
para wadya bala kang aran datan kasat morta jen setan mondha kocar kacir ana kedaden apa ana lelakon apa Bandung Bondowoso kaget sajroning nala Rara Jonggrang jumendul Jonggrang waspadana Jonggrang apa kang dadi bebanamu wis tak sembadani Jonggrang Bandung Bondowoso aja gubedhe aja kirang gemeyo kowe Bandung Bondowoso iki wis tekane pati wajar ning kowe durung bisa netepi apa kang dadi bebananku piye aku durung netepi bebanamu durung Bandung Bondowoso yen tak etung candimu ijeh durung genep 1000 piye Jonggrang yen pancen pengunut jajal mbok itung maneh Jonggrang aku ora trimo yen candi iki durung genep 1000 bakal tak etung Bandung Bondowoso 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 30 40 100 200 300 400 sisih kono wis ana 500 candi Jonggrang sing sisih kulon kono wis ana 250 candi wis metu wis tatah ana 750 candi Jonggrang kurang 250 candi Bandung Bondowoso aja kirang gemuyu Bandung tekan kan jangan iki candimu ijeh gurung genep Bandung Bondowoso ijeh gurung genep ijeh kurang siji piye Jonggrang aku sadar yen dina iki urung tekane fajar Jonggrang iki jana ing tengahing wengi nanging kowe licik Jonggrang kowe ngutus para dang ngono to leseng supaya ne kabeh jago padha loro kowe bakar merang Jonggrang licik wanita keparat Jonggrang ora kaya ngono Bandung Bondowoso pancen bon aku kowe jek kurang siji yen pancen kuwi sing dadi kekarepanmu Jonggrang aku bakal nyebadani gelepe candi sewu yen pancen kuwi sing dadi kekarepanmu kowe kang dadi gelepe candi Jonggrang Katur Agung